Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni abdillah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd. Sepuh bin sepuh, para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Ramadan samudayanipun ingkang tansah kawula hormati, puji syukur monggo selalu kita aturakan datang Allah subhanahu wa ta'ala ingkang selalu paring rahmat, paring nikmat dumateng kita sedaya, sehingga ing wekdal punika kita saged makempal sareng-sareng kanthi tujuan kita muji ilmunipun Allah subhanahu wa ta'ala. Muga kemawon kempal kita sedaya punika bekta barokah, bekta manfaat fid dini wa dunya hatal akhirah. Amin. Allahumma amin. Salawat ma'asalam biqali Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mugi tansah katur kunjuk dumateng baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita cadung puna bang dados barokah syafaatipun langkung-langkung syafaatil udhma binjau wonten ing yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, monggo kita niati wonten ing manah kita sedaya niat ngaos sesarengan lan kita bikak kanthi suratul Fatihah ridho illahi taala wal syafaati rasulillah wal ijabatil mas'ul al fadhatul hadrat nabil mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi wa azwaji wa dzurriyyati wa ahwalil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa tabi tabi al-musallim wa jami'il malaikatil muqarrab al-fasl al-musallibin wal muhadisin wa nafus al-musallib adha al-fida asyadu wala hadrati jami' ulia ilahi ta'ala sallam syabdu qadir jalan wa sallam syabdu rahim wa syabdu jalan wa karim sallam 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 إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحيم الله تعالى نفعنا ونفعني بعلوم الدارين. آمين. Mangsuli sekedhik ingkang kala wingi ya kuwi wa'ala matu sihatin nadam riqatul qalbi wa huzaratut tam'i, ciri-ciri utawi tetengere wong sing bener-bener ngrasa gelo ning nggone dosa-dosane. Ciri-cirine wong sing bener-bener ngrasa getun ning gone kesalahan-kesalahan sing wis dilakoni niku cirine riqatul qalbi wa ghuzaratut tam'i, ya kuwi atine lembut, atine tipis, boten atos, boten wangkot,
boten kumedi, boten bekeko, tapi hati ini pun lembut. Wa ghuzaratu dam'i, dan gampang meneteskan air mata, gampang nangis ketika eling salai, ketika eling dusani, ketika madep nok gon ngarsani Gusti Allah, ketika zikir nok ngarsani pun Gusti Allah, niki gampang tumetes sing eluh sebab eling kesalahan-kesalahan ingkang sampun nate dipun lakoni. Salajengipun waqala ba'dhum taubatul kadzibin ala atrafi alsinatihim. Sebagian ulama ngendikaaken tobat sing ngapusi, tobat sing palsu, tobat sing durung temenanan niku hanya muni ning sebatas lesane mawon. Hanya muni ning kon lesane mawon, tapi prilakune niki tesih panggah ajek, tesih tetep ora ana perubahan. Ora ana peningkatane, ora ana penataan dirine sing semakin ke depan niki ditata semakin sae. Niki mboten nenten. Tapi cangkeme lesane niki yo sering astagfirullahalazim. Yo muni aku gelo, aku geton, aku wis tuwa, aku tobat, aku wis kapok. Tapi wujud tandangane, wujud penataan dirine masih nol besar. Durung ana mengarah ning gone nata awak, niku berarti tersih golongan tobat-tobate wong sing ngapusi. Durung temen nanan, maksudnya ngono, maksudnya tobat ini ku durung temen nanan. Wingi tak ku ngaturake tobat-tobat lombo iki kaya kapok-kapok keso ana sambel ya dibaleni meneh niku ngoten. Wal makna utlub ayyuhal mukallif mataban hala kaulika mutalabisan bin nadamati. He wong-wong sing mukalaf, wong sing berakal, sing wis dewasa, netepana ninggon perilaku tobat. Ketika kondisimu iki nglakoni suwijining dosa, nglakoni suwijining kemaksiatan. Dengan cara bagaimana tobatnya? Binada mati, dengan ngerasa gelo, dengan ngerasa getun, dengan rasa menyesal, wis ora bakal nglakoni meneh. Etahasur watahazan, yukuin rasa nelongso, ngerasa susah, biyen kaya apa, eling ya Allah, aku nggih enom tik ngono kae ya Allah, mugi panjenengan ngapura ya Allah, aku nggih enom tik ra eling karo panjenengan ya Allah, mugi panjenengan ngapura ya Allah, aku nggih enom tik anggere wong tak tantang kabeh ya Allah, kula nyuwun ngapura ya Allah. Niki duwe rasa nelongso sing kados mekaten, duwe rasa susah atas dosa-dosa sing biyen pernah dilakoni. Niki tandane wong sing tobat. Aja malah sak walike dosa-dosa sing biyen wis dilakoni malah bangga, ampun
cerita-ceritake ning anak putune, cerita-ceritake ning adi-adine, tangga-tanggane, kanca-kancane. Biyen aku ya le paling gagah, paling ganas sak desaku wa. Trimane sapa wae tak lalap, ora ana sing tak wedeni. Nek tantangan gendulan ngono ku ya sakrat tak ombe dhewe. Kancaku paling ngono iku setengah ngono glele. Aku limang krat ora kene-kene. Ini menandakan durung ana rasa gelo. Iki nandake durung ana rasa nelongso. Iki nandake durung ana rasa susah atas kesalahan sing biyen pernah dilakoni. Berarti nek posisi ngoten niku kok awak dhewe tesih bangga dengan kesalahan, awak dhewe bangga dengan dosa, niki berarti ngalamat awak dhewe iki durung ana rasa tobat. Durung duwe niat tobat, yo durung duwe rasa kepengin tobat. Rumangsane yo ijik perkasa, rumangsane isih gagah, rumangsane isih enom. Niki sing dadekke awak lali nek sewaktu-waktu awak iki bakal wangsul ning kon ngarsanipun Gusti Allah. Niku dadi nek wong sing duwe rasa kepengin tobat niku mau, wong sing duwe keinginan tobat niki dhewe mesti duwe rasa susah, duwe rasa nelongso. Ala ma fataka minal amri minal umri, ya kuwi nelongso susah atas apa wae sing pernah dilakoni sehingga ngentekke umure, ngentekke wayahe, ngentekke wektune sing tanpa ana faedahe, sing tanpa ana manfaate. Umur dijar-jarake, umur ora digunakake kanggo kesaenan, justru malah sakwalike kanggo kemaksiatan. Niki ngalamat bakal rugi benjang nalika wangsul tengarsanipun pangeran. Makane ketika awak niki tesih gadah kesempatan, ayo saisane ditoto, ayo sak mampune ditoto, supayane mbiyen sing wis tau dilakoni, mbiyen kesalahan-kesalahan sing awak dhewe lakoni niki dipun ngapunten dening Gusti Allah. Jadi wong sing pengen tobat, wong sing tobat mau niku ngrasa gelong, ngrasa susah atas sesuatu hal sing dadekke umure entek tanpa ana manfaate. Lho. Lah kok ngono piye? Sebab ngene, umure kita niki ten donya niki terbatas, Pak Bu. Jenenge terbatas iku ya ora sak lawase. Ana watese, ana pinatese. Lha iki kudu dimanfaatake saapi-apike kanggo golek sangu besok ning gone alam akhirate. Tugase niku ngoten nok donya niku. Ora kok kon golek bondo saakeh-akeh mboten. Niku wis dicawisi Gusti Allah dhewe. Awak dhewe urusan donya niku mung usaha tok. Ora berhak menentukan. Lah tugas awak dhewe ning donya niki golek sangu saakeh-akehe besok kanggo urip ten kene alam berikute, ya kuwi alam sak lanjute ten kene alam akhirate. Niki niku tok mawon. Dan waktunya niku terbatas, ora suwe-suwe. Tak ibaratake jenengan ngomranto. Ngomranto nggih Pak nggih, nate nggih. Nah, ngomranto. Niki ngomranto niki sak lawas-lawase ora mulai napa bakal mulai kinten-kinten. Manto, ana wong mranto kok ora mulai ku jenenge wong dluya. Lali omahe, lali kampunge.
Lawak dhewe niku nggih asale niku nggih ten napa jenengane ten alam azal mboten alam donya. Nek Nabi Adam ren asale nggih ten swarga sing dadi punjere awak dhewe menungso. Dadi niki mboten panggonane awak dhewe. Donya niki mboten panggonane awak dhewe niki mung sedelok tok mampir tok mranto mawon. Lah nek jenenge wong mranto nek uteke ndolor, nek wonge mikir iku mesti temenan antuke nyambut gawe supaya duwite kumpul engko bali tekan omah nggawa duit. Engko ditangisi anak bojo iki lho aku nggawa duit beru. Niki nek wong mikir, tapi nek wong mranto dluyo. Nek wong mranto sing ora mikir, nek perantauan iki malah sak kuarepe dhewe, glembut gawe yo, nglakoni rak gelem yo wis malah hura-hura kesempatan adoko anak, adoko bojo, adoko wong tuwa, alah kater sing weruh sapa, sak karep kuah. Iki jenenge wong mranto dluyo. Engko arep mulai ora ndek dhuwit gemboran ditelepon bojone Mas ke ora mulai matrak ndek dhuwit dik. Lah ternyata apa ana kono ora patah nyambut gawe bareng dhuwit-dhuwit sithik gawe pola. Yo anjen ora iso mulai bareng mulai-mulai yo anjen ora nggawa dhuwit. Nggawa pas sak umbalan tok iku wis bejo. Anjen tekan ngomah yo nyepapo kancane do moro endi dhuwite kok mranto rokoke ajang. Rokok apa ta Kang? Kang snok kono iku anu. Padahal gara-gara pancen dhek sing ora gelem gunake kesempatan ana penggawean ana duwite ya lancar umpamane tapi ora gelem gunake kesempatan. Utawa kesempatan sing wis diweneke dienggo sak karepe dhewe. Nang donya nggih ngoten. Niki awak dhewe dikirim ning donya besok dibalekke nek ngarsane Gusti Allah utawa ten kene alam akhirat. Niki nggih ngoten ketika nek donya niki awak dhewe dluyo, dikai kesempatan ora gelem temenanan, dikai umur, dikai apa wae wis difasilitasi kok mboten purun gunake kanthi saestu engko wayah bali, engko wayah arep bodho nek wong mranto mule ya ancen mule ora nggawa dhuwit. Ya ngoten awak niki ketika wis jatah diwangsulke kalian Gusti Allah, wis ditimbali kalian Gusti Allah, gara-gara awak dhewe nek donya nglece, gara-gara awak dhewe nek donya sak karepe dhewe, gara-gara awak dhewe nek donya ora kontrol, gara-gara awak dhewe nek donya sak senenge, maka ketika diwangsulke ditimbali kalian Gusti Allah niki bali orang gowo apa-apa bahkan kadang malah min artinya min itu mau tuh mulai komrato nyile utang kancane ben iso tekan ngo akhirnya malah duwe utang padha nalika awak dhewe nang donya niki ora iso nggunakake umure kanthi sae, ora iso nggunakake kesempatan saapi-apike, besok wangsul teng ngarsane pangeran niki dalam kondisi min, dalam kondisi akeh dosane. Na'udzubillah min dzalik. Niki lho tujuane urip niku meng ngoten. Tujuane urip niku mung sepele ngoten niku mawon, ora repot-repot, ora angel-angel, ora mumet-mumet. Sing gawe mumet, sing gawe pusing niku kan awak-awake dhewe. Kaya-kaya urip nang donya iki kaya sak lawase, kaya-kaya urip nang donya iki kudune ngene, harus ngene, kudune kaya kancane, kudune ngene. Iku konsepe jenengan dhewe, niku konsepe nepsune awak dhewe sing ndadekke beban kehidupan. Nek pas kecape syukur iso guyang-guyu, nek ora tercape ndelik nang pojokan.
rumangsa kekurangan, rumangsa ora iso kaya kancane, rumangsa abot dan lain sebagainya. Ini karena apa? Karena tidak mengetahui kon urip ning donya iki kon ngopo, karena tidak paham. Nek wong sing ngerti urip nang donya niki ngopo, karepe Gusti Allah, tujuane Gusti Allah kon kepiye? Niku urip nang donya niku mboten enten perkara sing berat untuk urusan donya. Wong Gusti Allah wis nyawisi. Anane didunke nang donya niku wis dicepaki fasilitas. Awak dhewe mung karek nglakoni. Dudek dicepake fasilitas iku temenan ta ye, guayamu tok mau ngomong kok koyo zak-zak. Temenan. Nek awak dhewe gelem menghayati niku wis dicepake kabeh. Jal niki jenengan tak takoni. Awet lahir jenengan ketika tangi turu iki taun njaluk muni oksigen kanggo ambekan napa mboten? Mboten nate, tapi diparingi napa mboten? Diparingi. Niku jenenge fasilitas wis dicepake. Aja bingung. Rezeki sing rupa bondo ya ngono. Awak dhewe lahir iki nggo apa sih? Dilairke ibu, dilairke mak, dilairke simbok, nggowo apa? Lho niki kudune eling. Kudu blecet ora nggowo apa-apa kok. Uto blecet ora gawa apa-apa. Lho, gedhe tumuju tuwa, ya kelar ngene, ndelalah iso ngene. Lho iku ora tok mbut gawe. Lho iku ora tok golek irina wengi. Tok mbut gawe ya iku lho nek Gusti Allah ora paring, ora bakal iso. Kek iso ngono iya, kembut gawe tok mumbut gawe nek umpamane ora dikeki sehat wae. Apa iso mbut gawe? Lho berarti rezeki sing diparingke rupa bondo iku ya sekok ngarsane Gusti Allah. Wong kadang mbut gawe sek temu wenanan ngono kadang jebul ditipu wong kok. Ayo kang melu mrantu aku nak kono iku sedina 150. Teman mangan gratis. Ayo aku tak melu. Bareng tekan kono ternyata yo yong bayarane suwidak, mangan golek dhewe, akhire duwite entek. Lho iku ternyata sebuah pelajaran. Nek rezeki iku ora jaminane menungso. Rezeki iku sing jamin Gusti Allah. Awak dhewe iki mung berusaha tok, mung berusaha groyang-grayangi kira-kira ning ngendi mak ngono tok. Tapi niku wis dicaweske. Ibarate kaya bocah ngono, bocah delikan tuk-tuk dong lho kok. Dibuntel matane dikon golek kancane. Padha awak dhewe niku kaya wong tutuk dong, dibuntel mripate, rezeki wis dicaweske, mung kon goleki digroyang. Tapi mpun enten niku, mpun enten nek kiwa tengene wis ana kabeh niku. Niki saged diayati mawon. Dadi ampun bingung, ya wis tak digoleki santai, sak ketemu-ketemu niku lho ketemu wong nek kono kabeh kok. Nek kono ora ning ndi-ndi. Nek kono wis ana kabeh wis dicepake kalian Gusti Allah. Awak dhewe mung berusaha meraba di mana posisinya. Oh nek sebelah kene, oh nek sebelah kene mung ngoten tok, tapi niku mung dipasang tok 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 tok. Mung dipasang kok, mung dipasang kalian Gusti Allah, mung dipasang kabeh. Nek ora dipasang wis mati awak dhewe, ora urip nek ngalam donya. Lho niku ngoten, dadi pun dipasang kalian Gusti Allah. Tek napa kemawon? Pun dicepake, pun dicaweske. Janjane nek sing mikire jero, nek wis dicepake, wis dicaweske. Niki yo ayem tentrem. Wis karek nglakoni apa sing diperintah, ninggalke apa sing dicegah. Pun ngoten mawon liyep-liyep karek ngenteni cet. Rorong kulo lebar-lebar dhewe mati-mati dhewe. Pun rorong kok ditimbali wangsul tengasane Gusti Allah, penak enteng ora kabutan. Lho, mung ngoten urip niku mboten sak ribet-ribet, kadang wae sak digawe ribet. Angene, angene aku duwi kok aku duwi iki mboten. Ringan urip niku ringan. Nek pun ngrasake urip ningan niku la khaufun alaihim wa lahum yazanun.
ora bakal tek susah, ora bakal tek bingung. Sebab napa? Wis reti nek urip iku wis dicawiske kalian Gusti Allah. Gusti Allah tanggung jawab membuat manusia dihidupkan di alam dunia niki pun tanggung jawab. Ora kaya kula jenengan gampang mencla-mencli, gampang apa lepas dari tanggung jawab. Gusti Allah mboten, Gusti Allah niki pun tanggung jawab. Bahkan sadurunge mawon, sadurunge menungso diciptakaken kalian Gusti Allah, bumi niki pun digawe dhisik. Bumi pun digawe dhisik wis dicepaki kalian saalat perangkate kabeh. Sing kabeh iku mau engko dialap, dimanfaatake karo makhluk sing jenenge manungsa. Lho, dadi fasilitas iki mun dicepakke riyen. Bumi wis diciptake, wis diisi karo Gusti Allah, nembe Nabi Adam diturunke ning gone donya dengan kisahipun Nabi Adam. Lha te ora kabeh isine donya kanggo menungso niku jal awak dhewe pikir. Gunung iku ora gunung. Sambo gedene sing ngembroke sing ngentekke sinten Pak? Menungso napa kewan? Menungso tuwitiki duwe deli. Wis jipuk apane? Ana mase, ana apa? Bumi ya ngono sing ngebur sing ngentekke sapa? Menungso. Iku sanjen panjen dicaweske. Dadi kerusakane iku engko ya gara-gara menungso dhewe. Lho. Dadi enak janjane niku. Dadi menungso niku paling enak wis dicaweske kalian Gusti Allah karek nglakoni apa sing dadi perintahe Gusti Allah. Ora usah bingung. Pon niku. Dadi nek wong duwe rasa gelo, duwe rasa ketun niku ndek bakal tobat nokon ngarsani pun Gusti Allah. Wahala kaunika muklian ani zambi, dan dia akan selalu berusaha untuk mencabut dosa-dosa sing pernah dilakoni filhali secara seketika. Jadi nek wong duwe rasa gelo, duwe rasa menyesal atas dosa sing wis dilakoni, niku ndeke pengen gage-gage ngresiki, pengen gage-gage mencabut dosa-dosa yang pernah dilakukan. Ingkan in kunta mutalabisan bihi au aziman alal audi ilaihi, dan dia tidak ingin mengulangi dosa yang pernah dilakukan. Biantatrukahu takumu filhali ala ahsanil halat. Nek wis ngono, wong iku mau wis gelem tobat, wis ora pengin baleni kesalahane, wis ora pengin gedhekke maksiate. Niki nek wis terjadi kaya ngono, wis getun, wis pengen nata awak, terus bariku perjalane filhali ala ahsanil halati wahala kaunika mutalabisan bi azmi tarkil dambi. Maka ketika rasa itu sudah kamu rasakan, gelo iku mau wis kok alami, gelo iku mau wis kok rasake, maka kamu akan sedikit demi sedikit akan menata kehidupan, akan menata kesalahan-kesalahan, akan menata dosa-dosa yang dulu pernah dilakukan. Niki otomatis, Pak. Dadi nek awak duwe rasa gelo ning gone perkara sing awak dhewe lakoni biyen, duwe rasa gelo ning gone dosa sing wis dilakoni, terus gelem nobati, ora pengen baleni, niku terus otomatis sedithik gelem lakoni apik, tambah apik, tambah apik, tambah apik. Niki akan terjadi secara otomatis. Makanya syukur banget ketika kok umpamane awak dhewe digoyang-grayangi, kok wis ana mengarah ke arah situ. Berarti syukur awak dhewe niki wong sing bejo, wong sing dipilih dening Gusti Allah.
Allah, iso dadi wong sing tobat, iso dadi wong sing ngresiki dosane, sehingga suatu saat kapan mangke ditimbali kalian Gusti Allah, niki saged selamat, saged husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Jadi kantor awak niki digroyang-groyangi mawon, Pak. Kira-kira wis tekan kono napa durung? Nek durung, durung duwe rasa gelok, ijek pengen bedal terus, ijek ora pengen apik, berarti ya durung kategori wong sing pengen tobat. Tapi nek awak dhewe wis tau, wis mikir rasa gelok, wis mikir umur, wis mikir apa sing kudu dilakoni, biyen iki kok kepiye, saiki aku kudu kepiye, niki kok wis terlintas di dalam hati kita, wis terlintas di dalam benak pikiran kita, syukur berarti awak dhewe niki termasuk wong sing dipilih kalian Gusti Allah, sing insya Allah bakal dislametake, yo selamat dunyane, yo selamat akhirate. Amin Allahumma amin. Alania as-solihah al-fatihah.